Eh, Apa? malam sing bahagia. Kok iso? Ya suwe ra temu kowe saiki dadi iso ketemu. Ah, Iya. Bringosmu ya ajeg kaya karak kae. Piye to? Bringosmu lho. Lho, iki ciri khas. Oh, ciri khas. Oh iya. Ciri khasku iki ngene iki. Suwe ora temu kowe ya isih ajeg ndek kae. Kok iso ajeg to? Ya nyatu kurane ket biyane semene kok iso. Oh, kurane kan biyen semene. Oh. Oh iya. Weh, bengi iki awake dhewe ya nelake panuwun. Sik to awake dhewe piye to? Hah? Piye to? Awake dhewe piye? Lah ya ora ya awake dhewe to iki. Bener to, Jo? Peran ndas sing awak tok. Ya enek to, Jo. Maksudnya piye maksudmu? Maksudnya awake dhewe iki mung awak tok apa ora sak ndase barang. Ya maksudnya iki ya komplit sak rombongan ngene awake. Oh, lah ya ngono dadi kenal. Omong karo Jolino iki hati-hati. Hati-hati. Sithike dadi salah paham kuwi. Apa nggone lunyu apa piye? Lho ora lek kok lunyu, kuwi gampang darah tinggi kok dheke gampang budrek. Gampang budrek dheke. Weh, Aku kowe aja gampang budrekan to, Jo? ora aku gampang ludira inggil. Nah, Wonge aja budrekan. Ora, aku ora tau budrek. Semeleh. Ngono lho. mriki bengi iki Heeh. suasana sing meriah. Meriah. Disiarke channele Gibran TV. Weh, Terus Dinas Kebudayaan Surakarta. terus Batik TV lho Wah, lho. komplit iki. Wih, siap. Streaming. Jadi sing mirsani iki ora gur tamu-tamu undangan sing ning kene. kuwi nang kono-kono Lho iso. ning kono-kono ki Iso mirsani ya? Ah iya no, rasa dadak raya-raya rene. Cetet Cetet. YouTube. YouTube untumu suwek ngono. YouTube. Kowe iki goblok. Kowe iki suwe ora tau temu kok omonganmu malah dek plekutuk ngono. Kok blek-utuk piye to? Kuwi lho cetet sing abang kotak, Lah ana titik iya. putih. Kuwi YouTube. YouTube. Kuwi tulisane apa? YouTuber. Lah iya. Iya ning maksude macane YouTube. Macane iki Nyo. YouTube ngono lho. Aku manut tulisane kok. Mula wong ki aja gaptek teknologi. Teknologi piye? Lah iya no ya contone ngono kuwi. Dadi buka-buka internet barang kuwi ya kudu paham. Ngopo lho? Arepe masang plafon opo Kok piye? iso internet iki? Lah ya online kuwi lho. Oh, kowe tibake sing bodho kowe. Lah ngopo? Kae internet. Ganti to? Ganti jenenge ya kuwi kok. Ora internet. Oh, lah Internet. iya. Ya awake dhewe iki tetep bersyukur. Heeh. Dadi iki isih iso ngembangke seni budaya. Iya, no. nguri-nguri budaya Jawa. Warisane nenek moyang kok. Iki bengi iki lho ya pokoke padhae kaya Solo sehat, Iya. Solo semangat, Iya. Solo gembregah. Gembregah. Lah iya. Wis alhamdulillah pokoke iki kedepane iki tetep lancar wae. Muga-muga ya. Ora muga-muga, iki tetep lancar. Lancar. Hmm. Lah. Sesuk-sesuk isih enek sing diayahi. Weh. Nah, alhamdulillah Pokoknya awake dhewe tetep Delungkas. bersyukur. Penting awake dhewe budal, Budal wong loro. mangkat. Wong loro ya. Delungkas bar kok kene iki, ya ta bar kok kene iki. Ku tanggapane awake dhewe sasi ping 30. Sasi Ping 30. Oh iya, heeh. Sasi ping 30, kowe ngerti dhewe. Sasi ping 30. Eh, 30. Heeh. berarti kowe mengikuti ya, Ayo Jo? no. Oh, kono ki wis terdaftar kok. Oh, Sesasi ping 30 ya, Ping Jak? 30. Ah, engko sing 29 sing budal wong loro. sing 29. 29 titik. Oh. Engko sing sak titik karo Jolino. Oh iya, Jo. Lah ora ngono aku ki. Lah ora ngono piye? Piye to? Iya. 30 ki ayo karo aku bareng. Oh, karo kowe. Lah apa kowe ora kesel? Oh, kowe. Nyapa? Eleh nyapa gayamu iki nyapa kowe iki. Nyapa kok kesel? Lah Lah, 30 Aku titik. ya numpak kendaraan to. Lah gayamu iki mlakuke bereng kok iso. Oh, Arep iki- kepapit motor iki Karo ora. Pak motor gayamu lho, Medeni. Jo. Oh, we. Ora ngerti aja ndelok casinge. Lah terus arep piye lah nek casing model kaya ngono ki jerone praya Lah rumat. casing lek wong tuwane lek wong ketok tuwane. Kok iso Lek wis ngerti nome ya kowe ora ngerti. Alah nom apa? Kaya adekno mlakune berenge kok. ora perkara bereng nyat. Iki lagi tahap penyembuhan. Tahap penyembuhan kuwi wingi bar tak tetah kok. Wah, Lancar dhek. kok cah cilik wae mbok ditah. Ya maksude iki kene iki kan ya ngewangi-wangi dhek gen semangat Oh, ngono iya. lho. Oh, bener, Dadi bener. olahraga pagi kuwi ya penting. Oh, penting, Jo. Dede kuwi ya penting. Dede, apa Oh, dhek iki nek metu kok omah tak dedekke.
Jam 8 esuk. Lho, Jam 1 lagi tak entas deh. wih. Wah, bareng tak demok budake iki kemripik kaya karak lho. Kowe iki ya ora umum kok. Jam 8. Kok iki lak mergo iki to. Mergo di PP bugang ya. Wah. Kowe iki ya Ya ngawut. Dede iki paling ora ya Apa jam PP? 8 atau jam 10 ngono. Nah, nganti jam 1. Lah wong bar PP ngono ya tak tinggal golek jajan kok. Ya karepe vitamine ben akeh. Heeh. Nanti jam 1. Ya. Ya bahagia ya. Raketang sithik-sithik iki enek suarane guyu ngono ki gayeng. Weh. Heeh. Aku ya seneng. Lah sebab kok iso guyu sebabnya apa? Sebabnya iso guyu. Lho sebabe dhe lambe kok, Jo. Agar dhe lambe iki mesti iso guyu no, Jo. Piye kowe iki? Malah apa iya? Lho kok apa iya piye to kowe iki senengane Maido kok. Itu aja. Wong agar dhe lambe iki mesti ya iso guyu. Agar lambe mesti iso guyu. Iya. Lah sumur kan duwe lambe kok ora iso guyu. Heh? Sumur? Sumur Oh iya, sumur kae. Duwe lambe. duwe lambe Ora iso ora iso guyu. guyu. Sumur kae bener dhe lambe ora iso guyu sebabe kae ra ndek untu. Ono Angger agar dhe untu kuwi mesti iso guyu. ora percaya. Semel. Ora mesti. Kok iso ora mesti piye to? Angger diuntu Iso guyu. graji kae. Eh? Graji kae untune ting ceringis. Kae ya ora iso guyu. Aduh. Kowe iki kok teko didi to? Lah jare lek diuntu iso guyu. Iya maksude lah ngene lho Nyuk, ngene lho Nyuk. Iya. Graji kae sebabe ngopo? Untune akeh ning ora iso guyu. Nah. Sebabe kae mono ora duwe mata. Nah, akhire di mata mesti iso mesem guyu. Omonge sapa? Lho, amongku lho. Lah. Ora. Lho, kok iso ora piye to? Wong wingi aku kuwi nek kene iki ndek moto ya ora iso anu. Moto udun. Ya beda to Nyuk. Lah lek jare ndek moto iso guyu. Ya bener duwe mata iso Udun kae ndek moto ya ora iso guyu. Lah ning kan ora gawe kacamata. Angger Akhir gawe kacamata iso guyu. Ule lho omong sapa? Ya ora Amongku mesti, ora lho. mesti, ora Ya, mesti. Jo. Omong sapa? Saiki jaran ke Ah, jaran kae nggih kacamata. ora iso Ah. guyu. Ya ora iso guyu. Ya bener jaran kae gawe kacamata ora iso guyu ning jaran kuwi duwe petingan. Petingane apa? Playune banter. Mergone Sikile papat. angger sikile papat. Iso mlayu banter. Lho, lah meja kae kursi sikile papat. Ya begegek ning kono ora mlayu. Iya kowe. Cah ki kok teko ndi to, Mas? Lah ora kowe iku kok jare angger duwe sikil papat iso mlayu. Iya bener. Meja kursi kae sikile pira? Ngene lho maksude. Bener meja kursi kae sikile papat. Heeh. Kae mono benda mati. Dadi yen benda mati kuwi ya ora iso gerak. Alah ya ora mesti. Kok iso Benda ora mesti? mati kok. Ah. Ora mesti piye? Kowe ro mobil to. Ero, Lah ya mobil ke benda mati apa to. benda hidup? benda mati. Lah ya ke playune ya kok banter. Kaya tekan dindi. Ketara yen wong ora kemalaman kowe. Nginep apa? Kae bener benda mati iso teko dindi. Lah Kae iya. ngono mergo duwe mesin. Duwe mesin. Angger di mesin Agar duwe mesin ya iso teko dindi. ngomonge sapa? Iso omonge sapa lho? Ora Ora percaya. mesti ya, iya to. Omonge sapa? Ha mesin jahit kae. Ayo. Kae ndek nek mesine yo ning kono terus. Ora mlayu ning didi. Kok teko mesin jahit barang to, Cak? Lho jare angger di Mesin. mesin iso mlayu nekan didi. Bener mesin jahit kae mesin. Kae mono ora iso mlayu ning isoe mubeng. Oh. Lah mubenge kuwi akhire dipancal. Lah gregetek ngono kae. Oh, mula ndek iki bojomu kok pancal mlayu. Ya dong bene minggat to. Kok iso minggat ngawut ae. Wong ki ya pokoke benda mati kuwi mbok benda mati mesine tetep mlayu. Lah iya no. Lah ya ora terus. Lah kowe iki teko didi kok terus teko mesin jahit barang. Ya ora mbok genahke kok. Saiki yo Saiki ngene lho, iki lak acarane pentas seni to. pentas seni. Ya, kowe lak ya wong seni. Iya no, Jo. Ade wong seni. Diuripne seniane biyen wis kan wis suwi ora main nek main 2 tahun. Iki diuripne neh. Lah iki wis no lho. Ora, tegese seni liyane neh. Lho liyane iki apa? Liyane wingi-wingi ya wis lho. Kowe tak dadekne seni, iya to. Hah? Ku wayang wong. Wayang wong. Ki ngawut jo. Ki ora iso joget. Wis ngene wis tak goleke tabuh wis. Angel. Nyilih tabuhmu, Mas. Joget angel lho, Jo. Lah iso wae no. Belajar sembarang Ya iki apa ngono lho. Kowe yo cempala kok kaya dugel ngene. Ya.
Wah, iki balungan iki. Alah wis ora usah teko ndi teko balungan barang. Kowe iki yo. Biasane yen kowe dadi apa to? Lek iki kaya bugang iki. Heeh. Kita delok karaktere kan bagus wonge. Alah lah omonganmu ki fitnah. Ora. Fitnah kowe. Ono bugang kok bagus fitnah deh. Kowe matamu papat lho, Jok. Aja fitnah lho. Kowe iki bagus lho kira piye to. Alah omonganmu lamis. Lamis Ora iso. Lek kowe kuwi lek miturut aku karaktere kowe dadi Janaka. Jangan nongko. Janaka kok jangan nongko piye? Janaka jangan nongko. Delino iki lho. Janaka. Janaka. Apik. Kuwi lalange jagat kowe. Weh, Jos lanange jagat. Lek sing bawa iki. Heeh. Iki tak delok karaktere. Werkudara. Werkudara kok cendhek. Kowe werku piye? Dulure Janaka kuwi. Dulure sapa? Kakangne Janaka lah Werkudara to, Jo. Lah. Kowe ora Werkudara. Kowe lak tak delok karaktermu karo wajahmu. Baladewa. Alah, potongan kaya Gapura Kabupaten kok Baladewa. Kowe iki apike apa, Jok? Iki sing apik paling ganteng dhewe Cakil. Nah, Cakil. Wis, ora usah dadak nyilih cangkeman. Ora kene apik aku kok elek to, Jo. Lho, ning kuwi lak peran antagonis. Gagake iki Janaka ya sak krandah ki Kresna apa piye ngono Lah yen sak krandah ora enek critane no. Piye critane lak perang kembang. Nah, ngono lho. Ki Janaka kowe Cakil. Nggih. Ya wis. Ha iki aku dalange. Wis ora apa-apa wis ben dhek dalang. Iki sing repot golek delik iki arep delik ning ndi? Ora kowe nek dalang nganggo Iya no iki kene iki lho, linggo kene iki. Ngendi? Kene iki. kene lho Jara dorene, kene sik. Tak gesere engko tiwas lungguh. Kene. Nah, Lho, Jok, sikilmu kok aboh to, Jok? Napa? Wah, kuwi kolesterolmu munggah kuwi. Wah, ngawut. Hati-hati lho, Jok. Kok iso Lah iki mau bar mangan seafood tok. siput. siput apa? Wah, lah lengene kerangke mau. Ora iso. Ngene ngono. Lho, aboh lho, Jok, sumpah drijimu malah kaya jahe no. Ora nyat dijine ngono kok. Lah gojek ngono tenanan. Lah piye pancen dikundang ning ngene iki kan malah apik. Lho, kok sing ngundangke sapa to? Kowe iki nek omongan kok Kowe bloke penyakit iki kundangno. Ora aku ki ora penyakit, Jo. Sik, kowe dalang. Iya kowe. Lho, sik to, kowe dalang apa arepe wedangan? Dalang. Apa dalang kok lungguh ning kene lho. Lho iya no, dalange no. Arep mbok kon lungguh ngendi? Lho. Oh iya. Bater apa Raden? Kene ora batur ki, Jo. Ning kene wae lho, kene wae lho. Nah, wis. Aku kok ngendi ya? Janakane kok kono. Kok ndi? Kok kono. Lah. Aku Piye kok kono. Kowe iki dalang kok far pasang usuk. Dalang kok glodhiakan iki. Iki kok tak wayang ya kere. dok iki ya sing Ya doke iki sing kirama to, Jok? Oh iya. Kok tek glodak karo pasang gentreng apa piye? Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lir ginjang ing alis risang mawe gandrung kucap kacarita kaya mangkono Raden Janaka lagi ya lumaksana ing satengahing wana lon-lonan lampahe Raden Janaka. Sing mbok kon metu sapa? Lek gamelanmu niki metu wae. Alah sumpah ku wani kiting kowe aku kira paham kok. Ceritane iki ngono kuwi. Lah aku iki jak jagongan Yatno kae lho, suwe ratemmu kok. Aja jagongan iki wayahe Sendratari kok. Aku metu. Ah iya no. Oh, ya ora paham kok ya. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon. Kosek. Kowe yang tak kaplok lho, jare kon metu. Lek wis gamelane muni, iki sik suluk sik. Oh, gamelane muni aku metu. Oh iya, gen lucu kok.
kuwi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lir ginjang ing alis risang mawe gandrung kocap kacarita kaya mangkono Raden Janaka lagi lumaksana satengahing wana lon lampahe iki Janaka apa meneng klewer. Lho, klewer cedhek rono lho. Janaka ki ya lho ngene lho. Oh Janaka nglunu ngene iki piye? Piye mau piye sabetane piye? Dah seneng ta? Jangkrik tak kon nyontoni kok. Ora ngono aku saka ben kuwirangan lho dah seneng. Lho, kuwi penampamu negatif. Oh iya lho kok. tak tersinggung aku. Lho. Yo. Lah kuwi apik aku tak sing dalang. Aja. Sing dalang aku. Lho, wong biasane ya ngono lho, gen lucu lho kok malah kira nyinggung wajane. Lho ngono diarani darah tinggi tak gelem. Mau mature sabetan ya? Sabetan oh iya lali. Pratane Raden Janaka ne satengahing wana lan lampahe. Nek langene kalangyan lan klere pandang ngoncar. Biar lucu iki. Lucu iki. Ana Janaka Tlisih kok gleyer iki. Iki jane teluran endi to, Jon? Rawitan endi? Iki. Kowe nek gawa rombongan sing cetha ta? Ora ngono. Wah, gawa rombongan ora genah. Ora ngono iki rawitane saka RE King. Wah, krawitane Trondolo. Aja deleyer. Ana Janaka Tlisih kok gleyer iki. Ora usah deleyer kalau diomongi. Jare nyilakake wong tok aku tancep ngene. Wayang tanpa debok iki ya ngene iki. Menika Raden Janaka saking kasatriyan Madukira. Kowe tak betot tutumu lho. Piye ta? Wah, Janaka kok saka Madukira iki. Ngendi ta? Madukara. Oh, saka Madukara ya. Aku krungu Madukira. Wah, lha kupingmu pilek. Saking kasatriyan Madukara. Lagi ya lumaksana satengahing wana kapanggih barisane yaksa saking satengahing grumbul kaya ngono polahe. Dadi apa? Cakil. Cakil ki polahe pecicilan kaya maling kae lho. Maling. Cakil kok ngene iki ngopo? Kuwi polahe Gatotkaca ya. Nah, lek polahe cakil ki nggih ceklekan ngene iki lho. Lho. Ngene iki. Nganggo apa? Ceklekan ngene iki. Lho. Nang ortopedi aku nggo. Ora kaya maksude iki gerakane ngono lho. Iya. Wah, suweki tenan kok iki. Gerakane ceklekan pecicilan ngono kan. Oh iya. Lah iya. Oh, ngono. Kocap kacarita Raden Janaka lagi lumaksana satengahing wana kapanggih barisane yaksa satengahing grumbul kaya mangkono polahe.
kancing. Kuwi ngopo? Enek lidu iki lho, Jak. Gempa. Enek gempa iki gen lucu. Gempa kaya ning Ambarawa. Sik to. Dere iki ning kene iki kok Iki tancep ya ora ngono kuwi. Meganjang-ganjing obah kabeh ngopo? Lindu, Jak. Ora lindu ki sulukan ki ngene iki. Bumi gonjang-ganjing kuwi mau lho. Lah ya kuwi sulukan. Oh, sulukan. Kocape sulukan. Lah ya iki kocape ya gen lucu. Ada obah ki apa? Bumi gonjang-ganjing langit kelap-kelap katon. Lir ginjang ing aris. Risang mawe gandrung. Kocap kata ditoro Janaka wis panggih kalian barisane yaksa. Ngantos dalangi leren wayange omongan dewi-dewi. Piye, Bro? Ya sehat. Ah, ya. Iki keadaan wis aman kok, Bro. Oh, ya aman. Wah, wedi sapa entar. Aku mau rene numpak Grab. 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 Wah, 12.000. Mudaro. Aplikasi langsung. Heeh. Ayo, ngapa to, Jo? Mudaro. Iki Lah kowe iki ngopo? dalang aja emosinan, kok ndak Ya emosi no. Piye iki? Iki ning Solo ya. Lho, lah nek kodho ning Sragen sapa? Lah ngono. Iki wayang wong. Lah iya, Dalange leren wayange omong dhewe-dhewe iso piye kabar iki dadi Janaka piye? jarene mbok kon omongan dhewe-dhewe. Omongan iki wayang. Wayang. Oh iya, omongane wayang. Ngono ki Janaka karo takil kok piye kabare piye? Ngono ki digenahke Jo. Kocap kata itu kaya mangkono dalange leren wayange omongan wayang. Mandek sinatria sapa jenengmu ngaku Gus. Apa kowe ora ngerti aku wis mandek ning mana? Walik. Mudaro. Biasa kowe. Ya lagi ketang kudrek. Kandhane yo. Mandek sinatria sapa jenengmu ngaku Gus. Apa kowe ora ngerti Aku wis walik mandek. mudaro. Walik. Karepe piye? Karepe anu kok bingungke. Ayo, Mandek. walik. Piye to, Jo? Kowe iki cakil ya. Lho lah iya. Cakil ora kaya ngono kuwi. Lek kuwi Janaka maneh mandek ngono iki ora kaya ngono kuwi omongane Janaka. Lek cakil iki omongane kemrecek. Mandek sinetron mandek sapa jenengmu ngaku wong ngono. Ora mandek sinetron omongane apa kuwi? Kuwi nggone kene. Wene Janaka kuwi. Tekku. Nggonmu. Heeh. Aku sing kepercayaan. Janaka sing halus sing kono sing kemrecek. Mandek sinatria sapa jenengmu Gus. Heh? Aduh, Janakane budhek, Jo. Ditakoni iki diwangsuli. Sumpah omonganmu iki kaya wong ucek iku ban. Lah kemrecek iki apa ora cetha lho. Lho, cakil kemrecek cepet. Iya bener maksude iki cepet ning notasine iki cetha. Lah iya ngono sing Dadi omongane iki genah. Kemrecek ning genah iso dirungokke ngono lho. Lah iya. Omongane Lah kemrecek. iya kowe iki lho ora genah dirungokke kok. Kemrecek kaya beras kutah iki piye? Yo, mandek sinetron ngono. Nyilih lambemu aja. Nek kowe nyilih lambene Jolino, kuwi dienggo cakil, kuwi wis ora pantes. Ora patut. Manusia setengah mati kok Kok iso? lho wis tanpa gigi. Nyatu kuwi ompong. Ayo. Mandek sinatria sapa jenengmu aku Gus ngaku. Apa kowe ora ngerti aku wis mandek ket mau. Mudaro. Kowe kleru, Jo. Iki wis begegek kan mau, Jo. Mbok kon mandek. Ora ngono. Kuwi edan kuwi Janakane. Lah piye ta, Sa? Janaka iki critane luwaksana ning alas. Lho lah ya ro. Mlaku dikono mandek. Lek mandek ya mandek mau. Lah kok ngerti mandek lho dadak takok lho nyapa. Ayo. Endi? Lho nang ndi piye? Omongane iki malah. Mandek sinatria sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen kowe takon kambek aku jeneng. Saudara, Apa sing lara apa nek? Apa Jo sikile, Jo? ora ngono. Lah piye? Janaka kuwi sing halus ya. Lho, lah apa aku kurang halus to, Jo? Yen kowe tambuh marang aku. Janaka ambek aku ambek iki basa apa?
Aku ki Ayo, takon karo aku utawa marang aku, kok ambek aku. Ambek iki lho basa apa? kowe ya ora tau main kok ya. Mandek-mandek sinatria sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka, bali sapa jenengmu Cakil? Gen lucu. Lah lucu takonmu kuwi Lah. kleru. Lah piye to? Ya tak takoni kowe bali sapa jenengmu. Lho lah ya apa rewe? Ora kok Kuwi sebut Cakil iki. aja mbok sebut. Iso mbok sebut. Oh iya. Cakile ra sebut. Cakile rasa sebut. Mandek-mandek sinatria sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen tambuh marang aku jenengku Janaka, bali sapa Cakile ra tak sebut. Alah. Kowe dadi wong ne. Ning nono ning. Aduh. Manukku wae gedhe to. Tekmu kok gedhimen wae. Kowe iki biasane ning nono ning gong iki ning dhuwur. Lah tak ganti gen lucu kok. Oh, ngono ya. Kowe aja Cakile iki rasa mbok sebut pokoke. Oh iya, heeh. Mandek-mandek sinatria sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka, bali sapa jenengmu? Cakil. Aduh, kuwi ya mudara pisan kowe. Piye neh? Piye neh aja. Sik to, kowe kuwi tok wagumen lho. Cinta bukawan aku Cakil iki apa? Lho lah iya Cakil to. Ora Digdakala gendir penjalin kok Digdakala Cakil iki apa enek? Lho jenenge sapa? Cakil iki jenise wayang nek duwe jeneng. Jenenge Gendir penjalin utawa Cengklong Kuswanala ngono kuwi. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka, bali sapa jenengmu? jenengku Debya kaya gendar penjalin. Bareng. Lah kowe Gendir. enggak kok arep pecel apa piye? Sapa? Kok iso gedar? Gendir. Gendir Penjalin. Oh. Kok gendar iki mau dodol pecel apa piye? Jenengku gendir penjalin. Terus piye? Omongane iki lho, Jo. Biasane lho. Oh. Sediamu ning alas senenge gati ning apa? Sediamu ning alas ana wigati apa, Gus? Ora eneng apa-apa. Aduh. Ora ngopo-opo lho. Lah ngapa lho turut alas peteng lho, Jo? Iki Ora ngono. Sinatria ki lek turut alas ki mesti duwe gegayuhan ya. Ngetutake grenjeteng ati kedheping netra langkahing suku ngono. akeh men. Lho piye wayangmu kok? Ketake langkah. Ngetutake grenjeteng ati kedheping netra langkahe suku. Iya ya. Sediamu ning alas ana wigati apa, Gus? Sedia aku ning alas ngetutake langkahing suku kedhepe netra grejeting ati. Ayo. Ana larangan. Ana larangane, Gus. Larangane apa? Rambu-rambu lalu lintas. Ana ning alas kok enek rambu-rambu ki apa? Lah larangan iku lho. Lah larang lah apa Janaka sapa alas iki mbok kon gembol SIM ngono apa piye? Buta ki ning jero alas iki ora enek anu lampu-lampu lalu lintas iki ora Lah enek. larangane apa, Jo? Larangan iki ndas buta pating janggelek, untune pating caringis, rambute pating jebobok. Ndas buta pating caringis. Gosok kowe akeh kowe. Ana larangane, Gus. Larangane apa? Ndas buta pating jegelek. Rambute pating caringis. Untune pating jebobok. Ana buta kok untune pating jebobok, rambut pating caringis iki piye? Rambute kuwi pating jebobok, untune pating caringis. Untu kok pating jebobok ki apa bonding apa piye? Gedi-gedi. Ana larangane, Gus. Larangane apa? Ndas buta pating jegelek. Untune pating caringis, rambute pating jebobok. Ndas buta pating jenggelek, untu pating caringis, rambute pating jebobok, njrimpet nyandung ana sukuku tak tigas nganggo silet. Alah. Ora enek. Ora enek, Janaka kok nganggo silet. Lho iki tak enekke wong aku ora nggo panah. Ora ngono ceritane Janaka ki ya nggo gaman ngono lho ceritane. Tak tigas karo pusakaku lebur tanpa dadi. Oh iya. Ndas buta pating jenggelek, rambute pating jebobok, untune pating caringis, njrimpet nyandung ana sukuku tak tigas nganggo pusakaku lebur Purwodadi. Kowe iki keren to piye? Nyambi.
Ora Purwadadi ora. Ayo, Lebur tanpa dadi ngono lho. ayo lebur tanpa Tak tigas dadi. nganggo pusakaku lebur tanpa dadi. Wani karo aku. Ora. Lho, wani ya. Maune iki drama lho, Jo, ora gelut-gelutan lho. Ceritane perang kembang iki jenenge perang kembang. Heeh. Lek pakeme wayang kuwi anggere paret nyongo ki nek perang kembang. Oh, ngono. Heeh. Ora tok perang gelut tok elek iki ora. Gelem bali apa ora? Yo. Yo piye? Lah kon Bali kok. Ora gelem. Sesuk ora gelem saiki ora gelem. Oh. Lah ya sesuk ora gelem saiki ora gelem. Lah kok terangane sing kei sapa ngapure? Iki ceritane ngalah kene. Gelem bali apa ora? Saiki ora gelem, sesuk ora gelem. Wani karo aku. Sing tak wedeni apaku. Sing tak wedeni apamu. Lah iya mune nggonku. Lho. Anu kune kuwi mune nggonku. Oh, dadi kune nggonmu. Heeh. Dadi kumu. Lho kok kumu? Tak totok wedhul e. Mu rasa ngangguku. Iya, iya. Bener ta, Ja? Wis pokoke liwane budek. Ngapunten nggih niki gojekan kalih Jolino. Sopo? Kae lho wong lungguh kae lho. Kae patung kok ngawut. Oh, alah patung to. Oh, sliwer. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu. Subari piye? Kapita lotak angin. Kopat kapita kaya buntut lotak angin. Mabur kaya manuk berenjangan. Mabura kaya manuk branjangan leno pangendamu sumiyor kuandamu. Kowe tumon wayang wong Janaka mati karo Cakil itu mon. Iya, iki. Dino iki Janaka mati karo Cakil. Ora iso. Ya ora iso piye to, Cok? Kuwi wayang edan kuwi. Oh, wong kok protes. Lho, pakeme wayang iki ngono. Kuwi pakem-pakem lak ning kono-kono. Iki nek kene hari ini Janaka mampus sama Cakil. Lho ora iso. Lah piye to? Kuwi nyalai pakem kleru. Lah kudune sing mati sapa? Mati Cakile. Cakile bukan mati. Heeh. Ora sudi. Mo, Kuwi jenenge ngrusak pakem. pakeme sapa? Kleru kuwi. Sing leroke sapa? Sing mati iki Cakile Janakane. Lha kowe kok iso kemerutuk omonganmu? Lho wong aku ki dalange kok. Lho dalang ki yo nek wis mati yo wis, ora usah protes. Lho. Pakeme iki ngono kuwi. Lho, Janaka ora tau melu MMA, Cakil melu MMA.
Iya. Cakil kok ngayal banget iki. Ngayal aku terus arep Kowe tak kandhane angel kowe. aku arep ngopo? Aku timbane jibek awake lara ya tak bunuh dituk. Ya aku Iki anyar lho. Ora. Dalange manekin kok. manekin piye? Lah lho begegeke lho. Kuwi dhek arep bunuh diri. Heeh. Kuwi matine muksa. Oh mokso. Oh, muksa ki dadi wis ora enek nyawane kuwi. Oh ngono. Ya gotok kuwi. Wis bene ngono wis rasa jek Ya, omongan. rasa omongan. Kowe wong loro tok wae beres. Lah Ora iya. iso ora iso. Lho urip. Urip. Urip meneh. Balik dhewe iki ngapa? Bali. Lho Nek kono ora pakem kok. Lho, lah ya kowe Saiki tak takoni alasanmu apa? Piye? kowe alasanmu apa? Kok kowe sing menang kudune Lah aku? iya, lah kudune kan kene. Kudune sing menang Heeh, kudune alasane. Janaka. Iya. Iya no. Sing mati Cakil. Cakil. Wah, aku duwe alasan. Halo, kok alasannya tak SMS kowe?